Beras 15 kilo 200. Listrik 500. Bensin 200. Banyu 100. SPP-ne bocah-bocah 150. Durung blonjone seminggu. Wis tak gawe ngirit 150. Ping 4 berarti 600. Cicilane kae 1 juta. Lah kok cek 150 tok iki. Terus ki mantuk apa? Oke. Jadi ya, Mbak Ida, lho kok sampean kaya wong mumet tenanan ngene iki? Kayak lagi ngitung dosa wae. Mbak, ki aku cek bingung. Napa? Mikir ngecake duit. Saiki iki kudu memang dihitung tenanan, Mbak. Ora entuk sembrono. Yo Mbak, aku ini yo padha. Tak ate ngitung kok. Turuhane mung garek 100.000, 200. Duit kok kaya ana sikile lho. Laku dhewe. Lah kuwi, bingung iki nang kono kuwi, Mbak. Kebutuhan akeh, tapi ki sembarang larang. Wis, Mbak. Mendingan saiki sampean cekelan tembok wae. Cekelan tembok. Iya, Mbak. Ben ora tiba. Soale urip saiki ngeblakno ati karo dompet barengan. Mong tak mesemi wae, Mbak. Sementing isih iso urip lan ora kelangan akal.